kok ini nggon ketoprak yo aku. Mulane iki tenan. Kok kebenaran iki ana Vita. Gandul apa pentongan to kuwi? Ya iki menyesuaikan dengan bintang tamu malam ini Vita yo corake kan ngene iki. Kaya dawa ngono kuwi. Ha iya ya Fit. Mosok bolok ngotak ngono. Masa aku ngono men to, Pak? Kaya mlowek kaya ngono lagi. Jajal kok ngopo suarane? Lho. Oh, cilik. Pentongan kira kok ngono kuwi. Cara Sabta Mandala. Heeh, Sabta Mandala. Gede, kuwi Sabta Mandala. Wahyu Budaya. Wahyu Budaya. Lho iya nepentane. Oh iki ketoprak Jawa Timur. Ana sing Kuwi apa kuwi? mie ayam. Ya warna-warna. Iki ketoprak pentongan Wes Bayu kok iki. Pentung apa? Mbok jajal ki srepeke kang Oke, siap. Paladi men rene nggo gandrung-gandrung sinom. Aku didapuk rene karo aku. Kang Mas banyak totro. Kula pun gagak ngampar. Dangu anggen kula ngupadi panjenengan mendra saking negara Pejajaran. Ki lakon Kamandaka. Ini. Wah, Kang Mas. Wah. Nggih. Kula ingkang rayi pun banyak ngampar kula dipun nutus Rama saking Pejajaran Prabu Sinawi panjenengan katuran kondur awit praja wonten ing Pejajaran Rama menika nembe gerah tak bali Mat. iki ketoprakan tenan lho. Lah Golek kene-kene aku golek kata-kata sareng bingung kok malah arek dijawab kepenak temen tak bali. Aku Sampeyan ki kon kondur ae tak bali to. lah maksudnya ke yo nganggo bahasa ketoprak ngono pajan. Ya yuk aku sampeyan ki Kamandaka ning asline lak Kamandaka jenenge banyak cocot ki mau. Bukan Banyak totro. kon dadi Kamandaka moh aku. Aku lutunge ra apa-apa. Nek Nggo aku kon maleh nek iki. iki tenanan ki pakem ki ditonton karo piyayi sak donya iki. Sandonya ndi. Lah iki liwat live streaming ndak darani ra iso ngetoprak. Ora iso ngetoprak kon ngetoprak. Kang Mas. Kula mireng pawartos bilih panjenengan menika kepranan kalian putring Pasir Luhur. Leres napa mboten? Putra Dipati Kandandaha. Leres napa mboten? Kuwi pawartos sing ngaya-wara. Lah sing leres? Sing bener ya ora. Oh, bubar mawon ketoprak iki. Ayo bubar kok. Jan Ketoprakan. Jadi om nih pancen bener. Ngono. Oh iya. Lah iya Sutradarane kono ya. pasmuki jura-jura. Pancen bener. Lah iya. Rikala semono aku kepranan karo sapa? Bungkus Cipta Rasa. Bungkus. Ayo. Kok bungkus? Ya betul. Bungsu Cipta Rasa. Dene ngerti takon, emang ngerti Ayo. takon kok sene. Ora aku Bungsu Cipta Rasa. Bungsu Cipta Rasa. Nalika semanten panjenengan badhe kawisuda jumeneng nanging yen pun gadah sisian. Pancen bener. Lah niki sampun pikantuk napa dereng? Durung. Lha jare putri saking Pasir Luhur putrane Adipati Kandandaha. Gurung Wanuh. Lah niki sinten? Entang-entang kesuwen lakone kok. Iya. Wah ora dadi-dadi tak nandajak jejeran pakeliran barang mumet aku. Ayo. Iki Cipta Gugah. Rasa. Rasa. Bojone Mbak Ning. Ayo Kang Rasa lah. Kaya Pak Rasa. Oh iya. Kowe teko manut wae apa sing dikarepi kono? Anane teko nggih, lho ya. Iki dadi Ampangane mumet kon marai. Kowe ngomong, kula nyuwun pangapunten menika Bungsu Cipta Rasa sampun wonten sanding panjenengan. Kula tak wonten kapengkeran rumiyin. arek ngopo nguyuh. Ngising. Teko dang pengkeran. Iki sing jenenge Cipta Rasa. Nggih, menika. Lah sing ngerti kesampeyan, Dik. Oh iya, Ning. Iya. Lali aku. Piye to jane iki ketoprake bulet to? Ora bulet. Pripun? Kowe iki Cipta Rasa. Kowe iki di apa tepung karo Raden Kamandaka. Kowe seneng karo Raden Oh, Kamandaka. aku seneng. Tok-toke seneng karo aku. Diajeng Cipta Rasa. Jawa. Injih kula Kacang Mas. Kok kacang mas. Kang Mas. Eh? Kang Mas sing kacange ra mangtokake. Kramas ngono lho. Kacange sapa? Kacange kuwi kok. Kok kacange ramang. Mosok
ketoprak ngetoke kacang. Kuwi duwe kacang kok. Sing apik. Ini kacangku. Ketoprak. Ketoprak. Ayo, sing pakem. Diajeng sapa jenengane? Cipta Rasa. Cipta Rasa. Bungkus ya. Ya bungsu Cipta Rasa. Diajeng bungsu Cipta Rasa. Injih kula Kang. Wis sawetara suwe anggonku kepengin ki. Wah, ngejer kaya ketoprak Yuk tenanan wong iki syuting kok iki. Heeh. Kepengin nyondro pasuryamu. Monggo. Nggih, sumangga Kang. Sumangga Kang Mas. Kula sampun pasrah jiwa raga ngono. Kula sampun pasrah menika Kang Mas. Nek pasrah iki piye nyoh? Lu pas aja Lebih baik kau bunuh Wawega. dengan pedang. Hei, kuwi Cipta Rasa edan mau ngomong kuwi. Wong jenenge pasrah kok. Ajane pasrah ki lagu dangdut kok. Aku sing mumet. Bungsu Cipta Rasa memeti. Ayo, dicepaki rono. Lah jarene kan purun Cipta Rasane pripun ta? Ya nek gelem ki ya nyedak terus. Lah kula sak tundho poinen lho Pak nek seneng-seneng nek ora-ora Oh, ngono. kuwi lho. Oh iya. Ya, Dirupaka sing apik. Ya. pepujaning ati sesuktianing jagat mustikaning bangunan diajeng Dhuwur tenan iki. bungsu Cipta Rasa garwane wong sak RT. Pun kak. Kok sak RT lho? Ngene iki lho. Limas wong ayu jejimating tilam sari. Ya mung sira minangka ngono kuwi mustikaning nala. Kesuwen sing Lagu. arep ketoprakan. Asmara nala. Kuwi lagu. Ayo ndang terus ke. Mbang titingi. Larase menapa Kang Mas? Pilok napa silindro? Oh pilok Mas. Pilok. Ana ing papan kene pun Kakang bakal kepenyundruh pasuryamu. Ya, Sing iki Kang gayeng iki. Mas. Kok kaya mau kono met. Nggih. Kowe ora semangger. Wanita Sik, Mas. Suarane gak entek aku ki. Nggih. Kandhane. Pripun sirahe ganti riyen opo piye? Oh iya nyegera aku malah. Sirah. Aku dadi sirah. Gara-gara Ganti papar sirah, judi kan lho. diserep sirah. Heeh. Sirahe kene. Nano. Ah, ngene. Wanita kang ayu tomo babaring limang bar gawe di ngapura Kang Memet iki kokiang man krecek jadi suarane entek. Oh, ngaten. Sapa? Diajeng. Diajeng bungsu Cipta Rasa. Injih Kang Mas. Ana ing papan kene kaksesen para kawula ing Kadipaten Lamuk. Oh iya nih. Pasir Luhur. Sepisan ayun ning ropo. Kapindo ayun ning Diajeng Cipta Rasa. Tak suwun siramu aja nganti cidro janji. Jalaran pun Kakang kadung tresna marang sliramu. Nah, kowe semak jawab. Injih Kang Mas. Heeh, sing manja. Jawab. Ki jawabe injih terus ta tekan engko ki. Ya ora ya kudu Ayo tekan saiki. esuk injih terus wae. Kene iki nggon Setiwati apik lho, Nok. Tenan. Lilalitan bisa
Kaping paten usaha unggah-ungguh Mas moga mampir Apa sida apa Wah, Gayeng ya. selot entek ning suara. Ora apa-apa, mergo sesuk sampean terpilih menjadi salah satu anggota Triwahyu Manunggal Budaya. Weh. Ora Masa main-main iki, ora main-main. Konjur. Monggo Kang Mas. Kaping 5 sugih Brana kulane aja rapi Ngono aja pantas dadi karma pahami orang ngenteni digawe becik Orang niteni Ngomong aja. Napa saestu, Kang Mas? Napa saestu Kang Mas? manja banget nih. Ini pun penjenengan. aku ki ora tau cidro janji Ayo ngono karo menjapit. Hmm. oh gini ku malah Nek kuwi merongos nek ngono kuwi. nyengiri Pak Jumbo nggih Nggih. wah nyengiri gitu iki Malah ngiwi. Oh, senyum. iki ndak wong kono kae yo Endi? Pundi? ngendi kae Napa panjenengan menika kesupen? Menika putra Dipati oh iya bener lali aku Pasir medan. Luhur. Emane eman sasa yen kok ngati citra Pamitan. Diajeng cipta rasa. Sak durunge aku njaluk pangapura. Jalaran sawise aku andum katresnan marang siramu. Aku kudu nindakake pakaryan. Nang bali desa. Pakaryan ing bali desa kanut. Ngaten matur nuwun. Ijik Kang Mas, kula dherekaken. Kandandoho laporan nang. Nah, Matur suwun. nuwun sewu Rama Prabu Kandandoho, kula ingkang putra pun cipta slamet. Ora Kakane cipta rasa kok. ana apa kok? Kula midhangetaken bilih cipta rasa menika andon katresnan kali lare ingkang nama Kamandaka. Menika kepripun Rama? Andon asmara ning taman. Nggih. Gayeng. Gawe ling semengsun. Ing ngatas ingsun iki jejaring ratu kok duwe putra wae andom asmara sakarepe dhewe. Kersanipun Rama. Ketapke wadyabala dirangkit. Nggih, nyuwun pangestu Rama. Para miarso cekap sebanten gelaran ketoprak Kamandaka lutung kesarung galaran keluarga ketoprak nyangga dosa. Gah, Iya apa? gane nyoga dosa. Ha apa? Aku jero ketoprak nyoga dosa jenengane medeni ora. Kene iki apa tekan ketoprak kok lali jenengan? Manunggal budaya apa to?
Ah, manunggal budaya iku rada apik, kok nyangga dosa. Dene seri ingkang angka kalih pun lajengaken benjang Sabtu Legi. Iya. Lah apik tenan dramane. Gayeng ya, maksudnya nguri-uri budaya Mbak Yu Cangik jenenge ketoprak wayang ngono kuwi kan diurip-urip diurup-urup. Ning ora ngilangake mergo kene iki ana pancen ana pakar seni keman ketoprak Tenan. Mbak Mul iki pancen wah kuwi ya wis talentane ya talenta gedhe. Ha iki malah aku mau krungu kabar iki putune Mbak Yuko iki, Mbak Yurwati iki sing sekolah nang Satya Wacana. Ya Yu ya. Ijek PAUD ngono ki wingi ya wis kon fragmen kon dadi ketoprak yo macak tenan ki dadi nang Satya Wacana ki yo gelar ketoprak cah Satya Wacana cilik-cilik. Solo 3. Ki enggak nganake ketoprak cah cilik-cilik. Oh iya. Nah, Wis muga-muga sesuk kene iki tetep tukul bibit-bibit unggul seniman-seniman sing kene iki. pertanian publik lebo ketoprak kok nggak nanu bibit. Bibit unggul Ayo. seniman seniwati iki lho. Kok aku dadak tukul. Lho, jare mau cah cilik. Lah iya. Nek cah cilik iki awale kok cilik. Cilik. So nek wis tuwa dadi saya ngrembaka, saya apik, saya kondang ngono lho. Oh, tegese saya dewasa, Iya. saya ngrembaka ngono ya. Oh, Biyen iya. Pita iki njek gulung ngrembaka ya ora sakmono kuwi. Wah, aku yo kelingan. Ha iya ta? Zaman SD wis nyanyi nganggo kaos kaki tekan dengkul ngene iki. Wah, kok kuwi mono wis nyanyi. Aku Iya. ku biyen sapa kono ki biyen. Walah, ijeng nganggo kathok gambar unyil kae. Apa iya? Heeh, kathok kalet gambar unyil ngono kae. Lah iya. Terus kaose gambar Charlie Chaplin. Jeng ngemut permen sunduk ngono kae. Karo godhot ngono kuwi. Wah iya, ora Nih, kira nek bocah. ora yo nyatane ulah suwarane ya luar biasa. Luar biasa. apik. Tenan Heeh. kuwi. Ya mengko lho no, belajar fragmen ketoprak. Sesuk ke paling ora ki nang Mbak Yu Ciblek nang kene ya ana pakar seni. Sinau karo Mbak Yu Ciblek kowe nginep nang sebulan. Ngono kuwi sesasi nggo Kang Ruwono ngelak bingung. Kang, iki panjenengan isih akeh, Kang. Ah, kowe Pokoke pinangkani. bengi iki lakone wong Partokrama utawa Rabine Sembadra, ya ta? Parto. Nah, Partokrama, Rabine Permadi. Parto ki jenenge Permadi. Oh, alah ya gek iki aku ngerti. Mulane nang kene jenenge Parto ki apik jembur Janaka to. Iya, bagus mula bagus atine, bagus pikirane. Parto ki Janaka lho, Pak. Ah, Mulane jangan Parto disin-disin Janaka kuwi. ah iya. Hmm. Jadi iki ana panyuwunan uga sing mau ngersake langgam dadi ati. Ah, iya. Upama ora Denok Vita dicaosi Waragana. Gilir gumanti ya. Gilir gumanti ning Waragana ora perlu mletik rono ora apa-apa ya. Ora usah. Heeh. Iki Iki oh, Denok Raras. oh laras. Dok. Iki sing ngersake dadi ati. Nganggo bawa sing apik lho ya.